Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Mas Gareng, Piye, Truk? Dik Bagong dalem Mas. Leren sawetara ya, Mas. Mengko perkara lakon kena disambung meneh. Ayo. Ingkang baku ya kuwi ngandharake kajat utawa acara ing pahargyan bengi iki. Ngono, Truk. Ayo. Inggih menika masih dalam rangkaian pernikahan. Inggih Kang Mas kula Mas Anjar kalian Mbak Puji Lestari anggenipun mbangun Bale Wisma mugi-mugi tansah atut reruntungan pindha mimi Kang sarta mintuna. Ngono ya, Truk? Iya, Mas Garing. Luar biasa. Hitungane awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Lah iya. Wong nek nembusi wis suwe banget kok kepara 2 taun nek gak 3 taun kepungkur. Ngono, nggih. Kula awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Iya. Wong jenenge ya mbiyen ki awake dhewe ya menangi pagebluk. Lah iya. Budaya-budaya pentas seni tradisi yang bersifat mengumpulkan orang, mengumpulkan massa, dibatasi. Lah iya. Ning awake dhewe bersyukure Mas Garing lan Dik Bagong. Piye Mas? Bersyukure saiki wis kembali normal alhamdulillah seniman tanggapan kaya disok. Ngono, Pelat AG dan AE utawa laladan khususnya Jawa Timur iki ben bengi ana tontonan, ben bengi ana hiburan, para awan bengi, sing payangan, sing jaranan, sing campur sari, tayub. Ben bengi mesti yen deloki ning handphone, deloki ning status-statuse kanca-kanca mesti wis do tanggapan. Lah iya. Mula bersyukur marang Gusti Kang murbeng dumadi ya Mas Garing lan Dik Bagong. Truk. Iya Mas. Ayo. Ewadene mangkono awake dhewe ya kudu berbangga dadi wong Nuswantara sing isih nyekel lan ngregem jati diri sebagai wujud karakter budayane wong Indonesia, ya ta? Lah iya, iki wulan apa? Wulan Oktober, bulan depan iki bulan November, bulannya wayang. Kok ngono? Ayo no. Melalui Kepres Bapak Insinyur Haji Joko Widodo tahun 2018 telah mengetok palu November tanggal 7 dan 8 sebagai Hari Wayang Nasional. Kok iso diputuskan dengan Bapak Jokowi maksudnya iki biyen wayang telah diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia. Tahun 2003 UNESCO sing mewakili pepunden dalang Swargi Ki Haji Mantep Sudarsono. Jadi budaya-budaya Indonesia ini wis diakoni. Indonesia bangga dikenal di dunia luar oleh mancanegara. Dudu mergo apa-apane ning mergo budayane. Ya toh sing diakui UNESCO apa? Keris, wayang, batik lan akeh meneh ning kuwi nak jane masih dalam lingkup kebudayaan. Oh ngono. Mergo dengan budaya hidup kita akan indah ya Mas. Dengan budaya hidup akan indah, dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Ternyatane wayang biyen rikala semana era-era Nuswantara malah dienggo media dakwah kelawan para wali songo khususnya Njeng Sunan Kalijaga anggone mensiarkan agama Islam ana ing bumi Nuswantara. Lah iya. Dadi wali-wali biyen ki ora anggerta, ya to. Bungkuse apa wae monggo ning jerone iki tetep Islam. Contone ayo mbiyen ki genduren ning kuburan ki nyembah-nyembah kubur ning karo wali songo isine dadekne slametan genduren dan lain sebagainya mumuji marang Gusti ndongakne marang arwah sing wis kapundhut. Oh ngono. Kaya wayang barang
Punakawan ki ora ana ning India ki ora ana. Anane ya mung jaman Sunan Kalijaga para malisa nganggone ngripta. Oh, ngono. Heeh. Kaya Punakawan. Heeh. Hebat-hebat luar biasa. Heeh. Mas Anjar. Heeh. Matur nuwun Kang Mas awake dhewe. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan. Pinanganten kekalih Mas Anjar ugi Mbak Pujingga pinaringan momongan. Amin. Wah, luar biasa sowan komplit saka Nganjuk Mas Trip. Sanggar Astabrata Group matur nuwun. Ngempeki yom ngala berkah para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Serampang Maja. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Niki wau kathah pamundutan lumantar WA disilingi sapa-sapa. Gara-gara raga-raga rasa. Sapa-sapa ya kuwi sing lumantar WA sapa wae. Heeh. Diwaca siji-siji Mas. Lah iya. Iki perkenalaken kula Mbah Wabirata. Sugeng dalu Mas Akbar badhe nderek ngramekaken pagelaran ringgit menika badhe request gending gubuk asmara kangge masyarakat Serampang Maja guyub rukun suwun mangke nek limbukan Mas nggih niki sampun gara-gara wah kula mirsani liwat HP suwun wah sapa truk Mbah Wabirata wah oke ana meneh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mas Dalang saking kula. Wah iki Tulungagung memantau badhe nyuwun lelagon. Wah iki akeh men. Gelo lali janjine apa neh iki? Oh iki bojo loro Madiun Ngawi tembangangen liwung aja dibandingke satru loro. Iya nyetelo kaset ora apa-apa mamundutan aja. Iki kancaku dhewe kok. Atur dumateng kanca-kanca, sayuk sedaya mugi andadosaken jampi saya. Ugi titip salam kagem kanca-kanca Astabrata. Para kanca pengrawit, musisi, pesinden, ya. Mugi dipun pinangkani matur sembah nuwun. Oke. Ana meneh ana. Iki iki kewajiban awake dhewe katone besok ya arep sowan mrene meneh. Ning Serampang Maja meneh, ning tanggale urung ditentukan. Ngene daleme Mas Rama Serampang Maja. Oh, ngono wis ketu pitungan karo manajemen sanggar. Ayo, alhamdulillah. Wilujeng-ijeng nak Mas. Wah, jos ringgitanipun. Wah. Semangat selalu. Oke. Kemati niki sampun katur wau limbukan. Bu Semiati Blitar nggih matur nuwun. Dipinangkani ya, Sing kalem-kalem dhisik wae nggo pemanasan ngono, Ben rasane kecekel. Aku suwe ora ngrungokake langgam kasengsem. Wah, reptane Mas Bayu Haji. Ditanjake nggo ngeling-eling. Pelak. Bawa no kancane Mas Paris ki ditunggoni. Ayo Mas Paris, ayo nonton. Bawa Mas, ayo. Ada nerdek lah ya. Nerdek. Ketoke arep rabi ya. Iya. Arep rabi ya. Arep. Oh iya. Wis calon bojone wis digawoni enti Mas jak nonton wayang. Wah, ngono kuwi. Dadi calone wis dibelajari, belajar sing budaya ya, Dik. Dilalah Mas Paris iki ora seneng mangan daging. Dijak calon bojone mangan ya soto daging, gule, buangka kowe aku kowe. Ya. Ayo Mas, bawa Mas. Langgam semengke sing ngaturake Bendik Sinta. Oke. Dibawani sik, yuk. Kang ndak tunggu
jumeduling wanci dalu Wah. sorot ingkang padang nanging datan hanyu lapi Lungguhe ning kono tak kira melu grupe grupe tak kira grup HR Audio. Bose. Ya. Lanjut dintekne Mas. Heeh. Noralia hamung kajoberem bulan Suarane apik kaya asulingan. Ayo. Sulingan kok asulingan. Ya langgame, heeh. Langgame Dik Sinta kasengsem. Ya yuk, monggo dadoske. Yuk. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging Karya besar Ki Bayu Aji. Gendreng nyawang tak pandeng nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi nglambrang lamun mangkono kuning dadi abang wanci jumedul citramu mung lumayan saya endah tinumbuhan lintang-lintang nora jeleh kesengsem hanggon kunyawang tak umpamake wong bagus ngagem nyangking saya pantes lamun nganggo beskap kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi koming sejatine rembulan kang dak karepke lamun daderi dalan nyang semake iperate mega kang pacah pamore kesamja nganti kandat nyawang slirane Oh. wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tan nyulapi
sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komik sejatine rembulan kang dikarepke lamun daderi intilan nyang semeke ibarate mega kang baca pamore sengsem nganti kendhat nyawang selirane. Matur sembah nuwun Dik Sinta. Iki sing memantau lumantar YouTube isih pira, Truk? Iki yen ora kleru yen manut HP-ku 152. Wah. Sedo ndelok. Iso berkahi melu tirakatan lek-lekan. Sing rung subscribe ndang subscribe. Lah iya. Subscribe YouTube Astabrata Media, ben selalu mengikuti Mas. Ayo. Ana pementasan ke depan ya Dik Bagong. Ayo. Wah, luar biasa. Ki mau kasengsem karya besar pepundhene awake dhewe punden dalang Ki Bayu Aji. Ayo Kang Mijil saka Timasan Surakarta. Wah, luar biasa. Dadi etika-etika ngene iki perlu di wedarke maksude ayo no nek nembangke apa ngunekke apa ngumandangke apa ki yen ngerti sapa sing nyiptake lebih baik disebutkan kanggo menghargai karya-karyane ngono Betul Pepeling Ki Anom Surata Sri Uning Ki Sukron Suwanda Rengu Ki Wangsa Subagya Tulungagung ngono iso. Jadi selama mengerti siapa penciptanya disebutkan, ayo. Kanggo menghargai karya-karya besarnya, ayo. Wah luar biasa. Mbak Sri Wahyuni, Nggih, Mas. Wilujeng enjing. Enjing. Enjing, Mas. Wah. Katone dirimu sibuk terus iki. Sibuk, Mas. Persiapan HWD. Latihan terus. Nggih, latihan terus kok, Mas. Wah, jantenan. Statusnya bucin yang-yangan terus. Mboten no. Iya. Melek. Yogone turu barang melu. Yo. Nek hebat kok pacare Mas kok Mas. Mbak Sri iki luar biasa yo pencipta lagu kok. Hebat kayak suarane luar biasa. Nembang, Pak. Aku pengen dirimu nembang jineman ya, jineman kandek ya. Nggih. Oke. Suarane ra ditelas mboten napa-napa, Mas. Ora apa-apa. Koretan-koretan ritak ra masalah. Iya. Mat-matan. Yuk. Jineman kandek ya. Monggo Mbak Sri. Monggo. Wateng ati mong sirawang merati dasar kewes kendes luwes sak solae tunduk kembang melati ambar-ambar kendawangi ngagem rimong plangi wimbo angaresepke ati pacake tindak
luar biasa. Heeh. Semangat. Yuk. Kaya macan luwe blereng sempat rembehane dadi lan pantese angandika arum biaraka tonte jane teledek sare amsah dadi nguji wate kang pindah mustika Terima kasih kanca-kanca. Iya halah. Kompake rek. Semangat sesuk prei ya. Luar biasa. Dik Bagong, piye? Kok ngunekne jineman kandhek? Ndek iki metu ning garapayang ning ora metu. Dendet traktung drung-tung. Langsung ricik-ricik. Ora masalah. Aku ora apa-apa wong duduk wayahku. Dalange sijine iki lho. Jarene nek pas mulih wah aku wis kadung nata tembung apike gandrungan. Salahmu aku. Nah ya, lah iki nyambut gawe iki yen parangkate kepenak, sound sisteme kepenak ki ora krasa. Ora krasa, waktu iki kaya lumerek cepet. Ning nek wis dilalah wayange ora penak, panggunge jebol, sound sisteme tak dadi tuang. Deng dadi ding. Ngono nyambut gawe sewengi rumasane kaya seminggu. Iya, Dik Niken masih ada, diaturi jumeneng. Disepoti yo. Mangga, sembarang manut, yuk. Oke. Wilujeng enjing selamat pagi, good morning Dik Niken Salindri. Selamat pagi Mas Dalang. Amin. Kok iso amin ki lho orang aku gak ndongakne sampeyan. Yo. Aku ki nek wis isuk-isuk ki utek wis ning Gusti Allah tok. Alhamdulillah nek. Gubake welek ya. Ora apa-apa malah apik. Amin. Panjang umur ya, Mas? Gimana? Panjang umur nggih. Loh, Amin. Ngono, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika sing kagungan damel. Nggih, ngersake. Pak Sumarwah wau sing dereng katur kena tasih kathah. Wau sing sampun dipinangkani nek mboten klentu langgam ali-ali. Iki gubuk asmara podang kuning dereng. Monggo Dik Niken badhe milih ingkang pundi? Oh, nggih. Podang kuning nggih. Oke. Oke, Yuk, langsung wae, Dik. Langgam buka celuk. Ya, Iso amaning omah wis ora kerasan keluyuran kang
goleki sing tak sayang mubeng mitar anggon kang iteri nara krasa esok awan nganti wengi iman yen nganti liya kanyayang kliang tak sawang miclok ning apang kekencangan taringki saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngalih bensokan elok kae tak suwun bajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kok Terima kasih Jeniken. Podang kuning sing nembang kebayake ya kuning. Wah. Kuning saka Mengkuwerdi lumakuwa kanthi wening. Wah. Aja sok menga-mengu ning fokus. Nah. Ngono ha. Dik Niken statuse bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jane ning Bali aku titip aku. Titip. Asbak sing bentuk anu lho. Nyeni niku lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni. Mbak Ikar, yuk jumeneng. Spote sing anyar ki lho. Mangga yo, Mbak Ikar jumeneng yuk. Musik Mbak Enggar ya? Nggih, wonten pamundutan apa mboten? Pun sampun telas. Sampun telas. Nggih, sing musik wae, ben nyambut gawe. Ayo Mas Unio. Ayo. Aja dibanding-bandingke ya Mas. Aja dibanding-bandingke. Ya. Pripun, Pak? Nggih, aja dibanding-bandingke. Ya. Nggih. Taren riyen nggih, Pak. Yuk, maka. Ya, Weh, Mas Tracy blangkonan ta, Pak Emang? Nggih no. Weh, elok. Pengeluaran terbaru niku Mas Tres.
daning Solo. Jajan pancong ya mesti, ya ta? Nggih. Oh, statusnya jajan pancong. Niliki anu niku lho, niliki bose. Ndak nakal engko ning kono. Sampean diajak Mas Arya tuku pancong ning ndi, Mbak? Sopo to? Ora aku ora ning Solo kok. Lha kene ning Solo tuku pancong statuse. Ora. Oke, pancongke ning ngarep kapalan to tukune. Sing enak ki ora kono panconge. Nek sing luwih enak. Sing luwih enak nek aku karo Arya ki biasane nek tuku pancong. Nggih. Kuwi ning Guri RRI. Guri RRI. RRI Solo. Wi panconge cong tenan. Yo nutuk kelakan yo. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincang risang maweh gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik risang bali wurlu maris agandrung Gatotkaca kang prapta nuninggih Paman Janaka. Piye kabar kawusanane? Kowe ndak utus dinuta marang ing pertapan Cemara Gading saperlu ngebun-ngebun isukan Jawah. Sore ngelamar sekaring pertapan Dewi Jayeng Resmi putrane Begawan Jayeng Sabda kang tansah gumanama sik ana ing telenging atining Panangah Pandhadanjaya. Kepiye kabar kawusanane kulup? Ngaturi wuninga. Paman Janaka iya piye cah bagus. Kula sampun sowan wonten ing pertapan Cemara Gading. Kepara ingkang badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi mboten ngemungaken kula. Lah banjur sapa wae Kang Rayantasena anglamaraken dhateng kagem putra paduka inggih menika Bambang Wisanggeni. Bapa Pandhita Durna anglamaraken kagem putra Nalendra ing Ngastina. Nuwun inggih Raden Anom Lesmana Mandra Kumara lawan Kakang ing Trajutresna Kakang Bomanara Kasura nuwun inggih Kakang Stija inggih badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi. Pungkasaning rembug Endang Jayeng Resmi ngadani Giri Sayembara wonten syarat kang sarta sarananipun mbok menawi badhe anggarwa Endang Jayeng Resmi. Gatotkaca kula wonten dawuh Paman mara diagi syarat saranane duduhna marang pamanmu Janaka enggal tak upadine. Paman kaya piye cah bagus? Inggih enjing inggih sonten Paman Janaka kasembadan ingkang jinangka badhe njatukrama Dewi Jayeng Resmi sekaring pertapan Cemara Gading menawi saged mujuti inggih menika wujudipun cupu manik gambar bumi.
Minggarwing goreng ukara akarana karanan marati siwi akarana karanan marati siwi ing punika Kakang Banowati ingkang kepareng marak wonten ing ngarasanipun Dananjaya. Iya Janaka. Wonten wigatos menapa? Kosek to, kowe kok ana ing tengahing dalan kene. Apa wigatine kowe arep menyang ngendi, Dimas? Kakang Mbok. Kula badhe nyuwun pangestu dhateng jengandika Kakang Mbok. Lho, kok njaluk pangestu menang Banowati? Mboten gantalang dangu malih kula badhe kirim ulem teng jenengan. Lho. Ulem apa? Kula badhe jatuh krama malih. Karo sapa? Kalian putranipun Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Cempara Gading inggih ingkang awewangi Endang Jayeng Resmi. Kepara tekaku ngadhep nganing Dimas Janaka aku mung njaluk senjata pitulungan marang jeneng sira Yayi. Babagan menapa Kakang Mbok? Dimas, aku tinangisan kelawan putraku Lesmana Mandra Kumara. Njaluk rabi. Sing dirabi ya sing kok karepake ya kuwi Endang Jayeng Resmi. Ngalah ya Dimas, ngalah. Bantunen aku. Rabekna Lesmana Mandra Kumara kelawan si Endang Jayeng Resmi. Bojomu ki wis akeh, bojomu ki wis pirang-pirang kowe ora usah dadak arep rabi meneh. Kowe njaluk apa tak turuti. Apa ora eling lakon jaman kepungkur bondoku sing paling larang mbok rebut. Bondoku sing paling larang ning donya ki sing ngrenggut kowe. Sing ngepek kowe ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan. Tulungono ya Dimas, mbok menawa kowe bisa nyembadani pamotake Lesmana Mandra Kumara apa wae sing mbok jaluk bakal tak pinangkani Dimas. Lesmana Mandra Kumara ingkang rabinipun kelawan Endang Jayeng Resmi kula ingkang tanggung jawab. Matur nuwun Dimas. Piye to iki piye? Jare Satria iki berbudi bawa leksana. Anak sampeyan Bambang Wisanggeni niku tesih Jaka dereng palakrama. Mbok sampeyan ki ngalah kalian Kang Putra to, Gus. Kok malah ngeboti wong liya tinimbang ngeboti anake dhewe. Kowe Semar Punakawan roh apa? Sing penting Semar Badranaya wis ngandani, sing penting aku wis nuturi. Ewadene tetep ngeyel, tetep merangkel. Ing tembe mburine yen ana apa-apa Semar ora tanggung jawab. Tak balik ning Karang Kademel tak mulih. Aku ki meng macak sewengi nggur metu iki tok. Tanggung dhewe perkarane.
Rahina semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgane goro saketer ginitunganing kunglir wuwu sing pinipanca ing madeg kayangan Eka Pratala Aradyan Antarja angadhep Bathara Eka Warna Yata larata saking godha sakura kula yen atane mutusa sang sri lho iki ndak sawang katone si Antarja ingkang prapta ana ing kayangan Eka Pratala ngadhep marang panjenenganing Sun Bathara Eka Warna. Nggih nggih Pukulun. Apa perlune he Antarja? Eyang Pukulun, kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi ingkang minangka paduka ingkang nyepeng kinarya serah-serahan manten, serah-serahan rabinipun kang rayipun wisanggeni kaliyan putri saking Cemara Gading ingkang sesilih endang Jayeng Resmi. Kowe bakal nyilih cupu manik gambar bumi lakar kados mekaten Eyang Pukulun. Ya Antarja yen kowe bakal nyilih wujude cupu manik gambar bumi bakal ingsun silihi merga apa? Dasarku nyilihi marang si Antarja amarga sejatine cupu manik gambar bumi kuwi dudu duweke sapa-sapa kejaba mung duweke simbahmu dhewe Bathara Hanantaboga. Yen putune bakal nyilih tartamtu bakal tak silihi tampanen cupu manik gambar bumi iki Antarja. Aturaken sembah nuwun Eyang Pukulun sampun minangkani pamutahipun keng rayi Bambang Wisanggeni. Iya padha-padha Antarja. Kalilan kula nyuwun pamit tambahing pangestu badhe ngombyongi temantenipun pun Bambang Wisanggeni kalian Endang Jayeng Resmi. Iya muga-muga kasembatan kang jinangka ya Antarja. Lho nggih ngestaken dawuh Eyang Pukulun. Weh, ladalah iki ndak sawang putuku bocah bagus Nalendra Traju Trisna Bama Narakasura. Lho nggih Eyang Pukulun, tekamu rene ana pariga gawe apa he Bama Narakasura?
Kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi. Minangka syarat sarana anggen kula badhe palakrama kalian Endang Jayeng Resmi saking pertapan Cemara Gading. Weladalah kujurane. Kowe kedisikan karo Antarja. Antarja wis nyilih dhisik marang panjenengan ingsun arep kanggo syarat sarana rabine si Wisanggeni. Weladalah Antarja aja mlayu. Antarja, parat kowe. Antarja manik. Aretane satriya linuwe kang maradi mring kautaman. Kowe maling kowe. Kowe maling. Arepmu piye Kakang Buma Narakasura? Balekke wujude cupu manik gambar bumi tak jaluk. Sing dadi manten Endang lawan Endang Jayeng Resmi kudu panjenengan ingsun. Aku mbok arani maling kowe aja murang tata. Cupu manik gambar bumi iki sing sejatine sing duwe iki mbahku Bathara Antaboga. Ning dititipake kelawan eyangmu ya kuwi Bathara Ekawarna. Mbuh ora arep. Cupu manik gambar bumi tetep tak jaluk. Ndak wenehke Kakang Buma Narakasura bareng pecahing dodok. Ngecak pirang dina ladene kowe. Dalah putuku diajar di polo gantang karo si Antarja. Aku kang dadi mbae ora mung meneng wae. Aku ora bakal negake putuku Buma Narakasura Antarja. Cupu manik gambar bumi balekno. Weladalah layak wiwit sore mripatku kaya dipulut. Putuku Antarja arep rabi diganggu Buma Narakasura. Lah kok mbae kae Ekawarna melu-melu kamangka sejatine cupu manik gambar bumi iki sing duwe panjenengan ingsun Bathara Antaboga. Nom musuhe nom, tuwa musuhe tuwa. Ekawarna aja ngaru-ngaru wus. Tuwa musuhe tuwa adepana Bathara Antaboga. Ekawarna. Ayo, kowe aja melu-melu. Karepen si Wisanggeni sing rabi, ora usah mbok jaluk cupu manik gambar bumi iki duweke Bathara Antaboga. Aku tetep ngewangi putuku Buma Narakasura nganti kukuting jagat. Antarja bakal tak pateni. Putune musuh putu mbae, musuh padha mbae.
Pragincong, Pak Pong tinegor wong. Piye kae? Eger do gelut. Bomo Antarja, Eka Warna Antapunga, madhek. Hei, madhek. Madhek. Aja padha tukaran. Wis kinodrating jagat pinurba ing dewa yen si Jayeng resmi kuwi dadi jodhone si Wisanggeni. Kowe barang Eka Warna karo Bama Narakasura aja mencak-mencak. Arep njaluk baline cupumane gambar bumi. Saiki tak tekoni karo kowe Eka Warna karo Bama. Wonten dawuh pukulut, wonten dawuh